warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Siang. Kados pundi pawartanipun sedaya sami sehat? Alhamdulillah sehat. Nggih. Saderengipun pamulangan dinten menika dipun wiwiti salah setunggal Mbak Amel pimpin donga rumiyin. Semoga kata-kata kita berdoa rumiyin, berdoa kawiwitan, berdoa cekap. Mugi-mugi kanthi ndedonga kala wau saged nglajaraken anggenipun kita badhe sinau dinten menika. Nggih. Bu Listi presensi rumiyin nggih. Nggih. Andini, Hadir Bu. Atia, Patricia, Hadir Bu. Bella, Dani, Dewi, Kansa. Oh, Mbak Kansa izin paskib nggih. Mbak Mei, paskib ugi. Mia, Rokta, sakit. Sakit nopo ngantos? Oh, sakit gigi. Nggih. Sari, Sekar, Hadir Bu. Zulia. Nggih. Dinten menika ingkang boten nomor 3, ingkang kalih menika nderek paskib, ingkang setunggal Mbak Rokta sakit gigi. Mugi enggal-enggal sehat. Amin. Nggih. Nah, dinten menika Bu Listi badhe nglajengaken pamulangan minggu kala wingi. Babagan menapa? Busana Jawa. Para siswa, bilih dinten Rebo kala wingi Bu Listi sampun nerangaken babagan caranipun niru jarik gagrag Ngayogyakarta saha Surakarta. Para siswa sampun ningali saking video ingkang Bu Listi sentrongaken dinten Rebo kala wingi. Nah, ancasipun sak sampunipun para siswa menika ningali video menika, para siswa sampun mudeng. Para siswa mboten bingung malih caranipun niru jarik gagrag Ngayogyakarta menapa dene Surakarta. Nah, dinten menika pun lajengaken nggih. Nah, para siswa dinten menika badhe sinau babagan ingkang kompetensi dasar utawi kanggenipun inggih menika membentuk lipatan jarik atau meniru gagrag Ngayogyakarta. Ancasipun saking pasinaon menika utawi tujuan dari pembelajaran kita hari ini melalui kegiatan pembelajaran dengan pendekatan saintifik, model pembelajaran problem based learning, diskusi, tanya jawab, dan praktik, peserta didik dapat membentuk lipatan jarik atau meniru gagrag Yogyakarta dengan penuh kejujuran, teliti, dan tanggung jawab. Para siswa, saderengipun mlebet wonten ing materi Bu Listi paring speaking rumiyin nggih. Tasih gamutan? Nyanyi sareng-sareng kanthi gumya. Bu Listi miwiti. Setunggal, kalih, tiga. Ayo bareng-bareng sinau basa Jawa, sing ngantuk ora krungu, sing ganggu ora becik, sing rame ra bakal paham yo. Ayo bareng-bareng yo, ayo bareng-bareng. Keplok sepisan. Kaping kalih. Kaping tiga. Monggo para siswa sakmenika pun dawuh Bu Listi ningali. Nah, para siswa cobi dipun tingali menika lho tuladanipun utawi contonipun wiru jarik gagrag Ngayogyakarta. Contonipun menika.
Dados penjawat utawi syarat menika ketinggal. Jadi titikane nek miru gagrag Yogyakarta lirune kuwi ketok. Nah, makaten ugi mirunipun ketinggal. Nah, menika ugi kan sami. Nah, syarat utawi penjawatipun menika ketinggal. Cacahipun pinten Bu? Cacahipun ganjil. Saged gangsal, saged pitu, saged ugi sanga. Menawi kepengin sanget kathah saged 13. Inget Bu. Dados cacahipun kedah ganjil. Monggo pinanggih. Katen nggih. Praktek ngaten menika damel piron-piron kados dene damel kipas. Nggih ta? Damel kipas nek dolanan kipas kae lho. Kertas ditepuk-tepuk yo dadi kipas. Nah, padha. Bentuk lipatane ngeten menika. Sampun dong nggih? Nggih. Para siswa, saksamunipun Bu Listi kala wau paring contoh utawa tulodo wiru jarik kinten-kinten sampun mudeng menapa dereng? Pun mudeng. Nanging carane damel uwet-uwetan iku pripun? Oh, pun mudeng Bu. Wiru jarik niku bentuke ngoten menika ning lek uwet-uwet menika pripun? Nah, mila saking menika dinten menika kita ajar damel uwet-uwet. Kita ajar damel lipitan-lipitan wiru jarik. Jadi mangke sedaya praktek ngagem jarik menika, nggih. Para siswa sedaya sampun nampi jarik menika? Sampun. Damel kelompok kalih-kalih dados setunggal meja mangke Bu Listi dum LKPD. LKPD menika lembar kerja peserta didik. Dinten napa to Bu tujuane? Nah, mangke para siswa menika kanthi kelompok damel uraian. Caranipun miru jarik menika kados pundi diceritake teng kertas menika. Dan LKPD menika kanthi kelompok. Dong nggih? Nggih. Nah, LKPD dari Bu Listi dun setunggal kelompok setunggal. Para siswa jarik menika saged dipun jereng mekaten. Yo dibuka alon-alon. Nah, Bu Listi terangaken nggih. Manawi putri cewek tibane biru teng mriki niki. Ngaten? Nggih. Ngaten. Nek kakung Mas Dani dibalik ya Mas. Nek kakung tibane biru ngaten. Paham? Berarti sak durunge biru dijarik digelar sik jembar. Ya. Banjur diukur. Nek putri berarti neng ngeten. Jadi kok dijajal sik ngeten iki. Terus nek kakung kuwi dibalik Mas Dani. Niki nggih. Jembare wiru ugi beda. Menawi piyai putri cukup rong nyari sementen iki. Nek kakung langkung wiyar, saged sementen, saged ugi semanten. Nah, caranipun miru menika kados video minggu kala wingi. Ngaten. Diteko sementen kira-kira sak rong nyari, ngaten. Pun wis belakang paham? Ini ya. Terus mlaku alon-alon, menen. Ngaten nggih.
Nah, damel garis sak ngandhape seret menika. Dadine ora melek. Niki sore jahitan. Tuh, meneh. Ngene iki meneh. Nah, terus nganti ping pira? Ping 7. Napa ping 5? Ping 7 ya. Berarti paham. Dibuka. Baleni meneh. Ngene iki meneh. Yo, jajal yo. Yo, dijajal. Dibuka, dijajal. Para siswa dinten menika sampun rampung anggenipun damel Wirujare Gagrag Ngayogyakarta. LKPD-nipun menawi dereng rampung dipun garap dibeta mantuk benjang dinten Rebo dipun bahas dipun presentasikaken wonten ngajeng kelas nggih. Nah, lajeng sakmenika Bu Listi pengin nuwun pirsa sinten ingkang saged damel dudukan utawi kesimpulan saking pembelajaran menika. Kula sampun paham Wirujare Ngayogyakarta amargi kula lan kanca-kanca sampun praktek langsung. Wirujare Ngayogyakarta pinggirane ketok Bu. Nggih. Nah, menika wau dudukan utawi kesimpulan ingkang sampun dipun aturaken Mbak Sekar kalian Mbak Andini. Nah, wonten ingkang saged damel refleksi, kira-kira pembelajaran dina iki kepiye? Sinten ingkang badhe matur? Kula Bu. Pembelajarannya namung sediluk Bu. Senin setunggal jam, Rabu setunggal jam. Nggih, menika wau refleksi pasinau dinten menika ingkang dipun aturaken Mbak Yasa. Matur nuwun nggih Mbak Yasa. Nah, para siswa, menawi para siswa menika sakmenika sampun sinau Wirujare Gagrag Ngayogyakarta, benjang menawi para siswa menika sampun lulus saking pawiyatan menika
jurusane tata busana nggih to. Benjang nek enten pelanggan ndandake jarik Yogyakarta pun mboten bingung. Nah, mula dinten menika lan salajengipun para siswa menika kedah nggatosaken kanthi estu. Kuwi dienggo sangu sok mben nek kowe lulus saka kene buka jahitan, buka modiste, dilalah ana sing jahitke jarik gagrag ayo Yogyakarta, wis langsung iso praktek ora kualik-kualik, ngerti endi Jogja, endi Solo, wirune cacahe pira, carane niru pripun. Nggih? Nggih. Nggih, dinten menika pamulangan Ibu Listi anggur cekap amargi wekdalipun sampun telas. Dinten Rebo Benjang para siswa tasih sinau miru jarik, lajeng para siswa siap-siap presentasi ngangge lembar jawab utawi LKPD ingkang sampun Bu Listi paringaken kala wau. Benjang majeng wonten ingkang majeng, wonten ingkang nanggapi. Nggih. Nggih. Monggo pasinaon dinten menika kita tutup kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu Listi akhiri kathah lepat nyuwun pangapunten. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.